ten catatan wonten. Beliau digeser akhirnya geseripun wonten daerah Jawi Timur. Selo Pinanjer enten ingkang sampun ngertos. Wonten Kedung Putri niku sebelahipun niku enten ten bukit ngeten, enten candi. Nah, prediksi kula niku satu candi yang tertua, yang kedua candi yang terbesar yang berada wonten Ngawi. Dan waktu niku kenapa Empu Sendok pindah ten daerah Malang, Doho, Kediri, Jenggolo, bakda menika nembe muncul Mojopahit dan lain-lain. Dan suatu saat mengke jatahnya Ngawi niku wonten. Makane Ratu Adil mengke niku ten sedaya paranormal niku Ratu Adil niki mengke munculnya saking Ngawi. Katenggo ketonggo. Mbok pilih mengke nggih ten daerah Ngawi Barat. Nggih, dengan acara ruan menika mugia saged memberi kaberkahan dumateng sedaya warga Watu Tinatah nggih mbol mriki. Mbok pilih mekaten saking kula, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajaring para pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan mekaten menggah sabda tunggu saking pepundhen kula Kanjeng Raden Tumenggung Suyono Sastra Reja Hadiwijaya menika minangka pangesuwe dan inggih pakasa paguyuban kawula Kraton Surakarta Hadiningrat menika pidalem mapan wonten ing sekretariat Mantingan. Para pepundhen, para pinisepuh, para tamu ing sedayanipun ing mengke kalaju dan inggih pakeliran ingkang kaasta dan inggih Kidalang Arif Wibowo Carita. Perlu panjenengan serat bilih prestasi panjenengan Kidalang Arif Wibowo Carita menika dan inggih menika prestasi nipun nembe lomba dalang penyaji terbaik tingkat setunggal Jawa Timur 2025. Nggih, dados ingkang mangke badhe pakeliran candhaipun menika Ki Arif Wibowo Carita ingkang mijil saking Ngawi. Ingkang mekaten para tamu sedayanipun panjenengan kasuwun tansah lelenggan kanthi sak merdikaning penggalih ngantos dumuginipun pagelaran Ringgit Pacucal ingkang lenggan jalu menika. Ingkang mekaten sumangga nun keparenga ditilaksana pagelaran kapurwakan kula sepisan malih minangka pangesuing Sanggar Krida Pangarsa mbok menawi wonten menapa kemawon ingkang kirang hanuju prana suguh gupuh lungguh ing danipun awit sedaya kala wau saking bombonging ati kula karawan panjenengan sedaya. Mugi rawuh panjenengan dados berkah dayanipun saengga Sanggar Krida Pangarsa menika tansah ngrembaka kanthi doa restu panjenengan sedaya anggenipun nguri-nguri budaya ingkang adiluhung menika. Ingkang mekaten panjenengan bapa rombongan ingkang saking Gendingan, Bapak Parno lan sedaya pandheripun kula ugi ngaturaken agung ing panuwun rawuh panjenengan sedaya. Mugi rawuh panjenengan saged berkahi menapa ingkang dados niat kajat ingkang lenggah dalu menika nggih angka sepisan ruwan angka